Rek, sampean tak keiro salah satu investasi yang sangat menjanjikan, menguntungkan untuk masa depan rek yo. Tanah Kafling terpopuler rek yo. Ojo sampai salah pilih rek yo. Karena apa? Lokasi juga menentukan nilai investasi. Iling-ilingin rek yo. Lokasi juga menentukan nilai investasi. Lah ndek kene iki rek yo, sing tak tawarin no iki rek yo. Iki lokasi ini strategis rek. Cidek karo pasar menganti, cidek karo pasar hulaan. Lek masalah legalitas rek yo 100% aman. Loh, apa aku ngomong menguntungkan, sampean delok dhewe rek yo. Wis berkembang pesat rek yo. Dari awalnya tanah kosong rek yo, saiki lho delok yo wis akeh omah-omah ngene iki rek yo. Otomatis nilai engko iku menek dhewe, sampean jemur ya pasti naik dhewe rek yo. Nah, enake maneh ndek kene iki rek yo, sik iso dikredit. Oh iya, saiki regane setat termurah mulai 50 jutaan rek yo. Iso dikredit DP-ne 15 juta, angsuran ringan mulai 1 jutaan yo. Nah, terus nang kene misalnya sampean Mas, aku pengen joko sak omahe iso ta? Iso rek yo. Open inden sak omahe iso. Lah kayak contoh satu contoh omah kayak ngene iki. Lah lek omah iku DP-ne mulai 80 juta rek yo, angsurane mek 2 jutaan. Nek masalah banyu ojo kuatir rek yo, banyu nang kene melimpah. Nang kene wis tersedia kabeh rek yo. Emang konsepe siap bangun rek yo. Banyu melimpah lho, delon. Layaknya banyu aqua rek yo. Lho, jernih rek yo. Nah, ya wis ngono ae rek yo. Nang kene banyu, jaringan listrik ready kabeh. Wis ngono ae rek yo. Info teko aku, bek sampean penat utawa pengen takon-takon seputar tanah ataupun rumah di area Menganti dan sekitarnya, jangan lupa hubungi Rifai Properti, dijamin rek yo. Dengan harga yang spesial, legalitas aman. Wis ngono ae rek yo. Info teko aku langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.